Dalang sapa Mas? Gondo Sumaryo. Lah ki sing wonge kali wong iki akibatake danan maring Lengger Siti. Siti mangkat yo. Ya, terus sing wetene sing ngomong kayu bangka kayu jati ya Astagfirullahaladzim. Gelondong temen. Anak-anak sapa diisi. Yen pangapunten nembe nang tanggale 29 ya arep labuh 29 ya Mbak nang Kaliwungu nang ngene Pak Plentong. Nggih tanggal 29 malam 30 niki Lengger sing pun kondang Mbak Siti. Insyaallah mangke tanggale 30 malam 31 nang Sempor. Oh 33, mau tanggal 33 engko gari kanggo nang Endi Mas Serang. Monggo Mbak Siti jajal di menyati angger ora menyat. Ya. Siti menyat. Siti semprot Mas. Nganggo semprot. Semprot ya. Ayo Mbak, semprot teh.
Wilujeng dalu Mas Kut. Saya wilujeng dalu sami sehat. Dek Siti. Dek sama Siti. Dek Siti sing adi lenggah tes lengger. Dek Kayak terontongnya wis metu semenit. oh anaknya Siti ya Allah. Iya. Ampun terontong. Apa sih? Bahasa kerangan gila siapa? Nggih putrine. Oh, putrine, nggih. Masa terontong. Oh iya. Itu bahasanya Mas Kun nang kali rumun makanya gue. Ora tau lah yang ngomongnya ya wis lah. Ya jual ngomong anak. Di pangan mani kaya kucing. Niki kula ken jumeneng ken napa niki kula ken nembang napa anu ken api napa niki. Nembang dulu makanya Ora kula mboten mikir ken amplop Kang Saryo. Oh nggih bener kados niku. Nggih niki alhamdulillah ngaturaken sugeng rawuh ki para tamu undangan. Ngaturaken sugeng rawuh ki khususnya masyarakat Desa Kaliwungu. Alhamdulillah niki sekanakaken tasukuran. Alhamdulillah ki dalang Gondo Sumaryo. Sakmangke lelakonipun napa Kang Saryo? Lakonipun napa mangke? Bangun candi pasar pagi. Semar bangun Candi. pasar Bangun pagi. Candi. Candi sing bener lho. Sore taksirin kan pasar sore siki. Oh pasar sore. Oh Taksirin nggih. pasar sore. Mertuane Pak Monggo sami ditonton niki nggih alhamdulillah. Niki seganakaken tasukuran nggih alhamdulillah mugi-mugi sami diparingi waras slamet, diparingi sehat. Amin Allahumma amin. Niki nggih gamelane nggih jan saking Kali Salak. nggih. Piyayine nggih bon-bonan niki bon-bonan kabeh nggih kejabakan Mas Kun. Nombe bon. Oh bon-bonan. Bon. Oh bon pira mari dalang 200 ora bayaran. Malah Mas Pur ngontoli nggih. Nggih, monggo kula diparingi tembangipun sing rada alon-alon rin. Monggo gelang alit dilaras kali ya, monggo. Bebas penayogannya ngomong apa Pak? Nggih, ugi niki mbok pilih saking penonton, mbok ngersakaken tembang, monggo. Ditenggo lagune. Dalam nggih juragan Kraton nggih ugi ditenggo lagune, nggih, mangke napa? Bawor Mania, nggih, monggo. Kang Bawor Mania napa ajeng seniki? Oke mau lah. Monggo baik. Oh perkenalan. Oh kali sindene. Orang ndak sinden. Oh nggih. Request. Boleh nanti juga ditunggu dari panitia ya yang di belakang lagunya. Kudang kuning. Oh ada pundutan kudang kuning. Gimana? Pundutan kudang kuning. Ada pundutan Kudang kuning. kodang kuning. Saking sinten? Saking Bapak Bau Nartam. Bapak Bau Nartam. Natam. Iya. Pun dipiyayine to mriki. Nang mburi nika. Bapak Bau Natam. Terus niki nyuwune leres kodang kuning. Iya. Iya nang kene telepon. Anu, Kang Mas ini bener mboten niki mangke kula nembang gelang alit salah nembang kodang kuning anu mboten diukur. Asli niki asli bosli. Biasanya mau muncul, biasanya mau muncul. Oh, mangke biasanya niki. Oh, nggih. Berarti niki kula sidak gelang alit riyin nggih. Nggih, monggo. Kali nunggu Bapak nggih. Wis kelakon
Niki sampun tasih tenetun apa mboten? Setunggal malih nggih. Setunggal malih nggih. Podang kuning. Pamundhute sing duwe kawasan iki. Sing duwe kawasan berarti kula kali kakak saya. Iya. Jumanang. Nggih, monggo. Hah? Ya ngene jenenge kudu perguyuban. Oh, nggih niki langsung nggih sanjange nika ajeng nyanyi. Nggih niki. Seniki? Nggih, maka nggih setunggal malih maka diparingi pripun Kang Mas Kun nggih niku Kang Aso mangke. Undangan yang undangan yang Nggih niki podang kuning Pundutan saking pundi niki? Nggih, saking sinten? kawasan mriki. Sing gadah kawasan mriki. Dipun pinangkani mawon. Nggih. Sing penting seneng. Wong gawe seneng karo masyarakat angel ya. Angel. Iya, ngger gawe mungsul lah gampang ya. Nggih, sakit gampang. Dibawane napa mboten? Lah nggih dibawani. Oh, nggih. Nggih. Najang wujud demo paksi agawe talining bronto Halus manis turma hati. suaranya kenyal-kenyal kayak gojekan jengkol Lah kudukan Bandung kan. uswenggan kok nglakono Goleki si podang kuning. khusus sukune tibang jenar Iya. ibu bunga indah Bareng yuk Ya. nyanding bisa dadi Yang dulu kan.
Matur suwun.